Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fadilatul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para bobo kiai linangkung wonten ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Syihabuddin saking Temanggung ingkang tansah kula panjenengan sami antu-antu mauidhah hasanahipun saha barokah ilmu lan barokah doaipun. Al Mukarram wonten ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Lutfir Rahman, wonten ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Ali Mustafa selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Ansori Tulus Rejo ingkang tansah kita takzimi ugi ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah ilmu saha barokah doaipun. Al Mukarramun dumateng para bapa kiai sanesipun nika wonten panjenenganipun Al Mukarram Simbah Kiai Ahmad Hasyim, wonten panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Syarif Jauhari, wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Kiai Ahmad Jamhari saha sanes-sanesipun ingkang boten waget kawula sebut menggah asma karimipun sedaya ingkang mugia tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Boten supe dumateng panjenenganipun Al Mukarramah Ibu Nyai Hajah Siti Fatimah saha dzurriyyahipun sedaya ingkang tansah kita takzimi ugi ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah doaipun. Dumateng sesepuh bini sepuh dalah kasepuhan sedaya ingkang tuhu kinabektos linangkung ingkang pun sepahaken wonten ing tlatah Desa Tulus Rejo. Nun inggih panjenenganipun Bapak Haji Abdurrahim selaku kepala desa lan ugi sedaya staf perangkatipun ingkang sampun pantes sinudarsono kagem kawula dasih warga masyarakat Desa Tulus Rejo, khususipun linangkung dumateng kula panjenengan para rawuh sedaya. Sagung para rawuh sedaya ingkang dados kinurmatan boten supe ugi dumateng para wali santri lan ugi dumateng para alumni ingkang dalu menika saged rawuh wonten ing mriki lan sumrambah dumateng para rawuh sedaya kakung mewah putri ingkang tuhu kinurmatan boten supe dumateng sedaya para santri putra ugi lan santri putri ingkang kawula banggaaken ugi ingkang kawula tresnani. Purwakaning atur sumangga tansah menengku puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi sampun kepareng-paring mapinten-pinten nikmat rahmat hidayah saha inayahipun dumateng kula panjenengan sami sehingga katitik wonten ing dalu punika kula panjenengan waget kempal manunggal anyawiji wonten menika majelis ingkang insyaallah dipun berkahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Nun inggih kanthi dalam rangka pengaosan akbar saha muwada'ah rusana khatmil Quran lan ugi hol panjenenganipun Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Masrur Afandi ingkang sedaya menika sumangga kita sedaya kita ikrarkan kanthi kalimat tahmid sesarengan alhamdulillahirabbil alamin.
Ingkang saterasipun tambahipun sholawat saha salamipun Allah Subhanahu wa taala mugia katetepaken dumateng uswah kita panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi tansah kula panjenengan sami antu-antu payung pitulunganipun wiwit wonten ing madyaning gesang ing alam donya menika linangkung wonten ing alam akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Estu mugi-mugi ingkang hadir menika ingkang sampun karaya-raya kala wau Jawa nggih Pak nggih. Mugi-mugi tansah benjang waget pantes saha luwes saha pekewes nampi syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sagung para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Estu kawula nyuwun agung ing pangapunten mbok bilih kawula kumawantun mangarsa matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mboten asanes kawula amakili kanca-kanca panitia sedaya lan ugi bebar pisan menika nggih makili sedaya kanca-kanca dewan asatid ingkang supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pramila ingkang sepindah kawula estu ngaturaken sugeng rawuh kanthi ucapan marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum. Estu mugi-mugi karawuhan panjenengan sedaya wonten ing dalu menika wonten menika majelis tansah kalebetaken kaewaken amal silaturahim, amal kesainan saha amal ibadah ingkang sakmangke tansah badhe pikantuk jaza utawi piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang saterasipun kawula ugi ngaturaken agunging matur nyembah nuwun dumateng sedaya kanca panitia, dumateng tangga tepalih, dumateng rencang-rencang santri sedaya lan dumateng sinten kemawon ingkang pundi estu sampun ikhlas paring pambiyantu ingkang arupi punapa kemawon sae menika bau suku eguh pratikel tenaga bondo donya donga saha sanes-sanesipun ingkang pundi mboten asanes sedaya kagem kabetahan kula sak kanca nggih menika anggenipun ngawontenaken adicara pangaosan akbar wonten ing dalu punika. Ingkang saderasipun kawula ugi ngaturaken agunging matur nyembah nuwun dumateng pemerintah desa Tusrejo ingkang pundi sampun kepareng paring izin saha ngepangrangaken bilih kawula sak kanca wonten ing dalu punika ngawontenaken pangaosan akbar. Estu mugi-mugi kanthi amalih ingkang mekanten hubunganipun pemerintah desa kaliyan warga masyarakat desa Tusrejo lan ugi dumateng pondok pesantren menika tansah dipun paring hubungan ingkang saya tambah harmonis lan dipun paringi situasi kondisi ingkang kondusif. Mugi-mugi sedaya tansah tambah saya sae lan sedaya dipun paringi berkah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang saterasipun kawula sak kanca estu nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pinates estu kawula sak kanca dumateng sedaya bantuan sinten kemawon sedaya bantuan sedaya pihak ingkang estu sampun ikhlas bantu boten waget caos imbalan menapa-menapa kejawi namung ndedonga mugi-mugi amal kesainan panjenengan sedaya tansah dipun tampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala saha dipun paringana lintu ingkang tikel-matikel sang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ugi kairing donga jazakumullah ahsanal jaza jazaan katsira jazaan mudha'afa. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ingkang saterasipun kawula estu nyuwun tambipun barokah donga dumateng sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu sedaya estu nyuwun tambipun barokah donga mugi-mugi khususipun kula sak kanca anggenipun ngrencangi sedaya santri tansah dipun paringana kesehatan jasmani, kesehatan rohani saha kesehatan ekonomi. Kejawi saking menika mugi-mugi santri ingkang thalabul ilmi wonten ing mriki
tansah saya regeng saya ngrembaka. Mugi-mugi waget hasil maksud saged dados santri ingkang berakhlakul karimah ingkang baku. Mugi-mugi sakmangke sasampunipun medal saking pesantren menika tansah waget manfaataken ngilmunipun saged memperjuangaken undang-undang utawi aturan-aturan syariat agami Islam ingkang baku. Mugia sedaya mangke tansah waget li'ilai kalimatillah amin ya robbal alamin. Sagung para sedaya ingkang dahat kinurmatan, kawula wonten ing mriki estu nyuwun agunging pangapunten sakjanipun kawula menika mboten pantes matur wonten ing mriki, ananging nggih kanca-kanca lha kok kula sing dipun doaken ya wis kepeksa sak bisa-bisane ngeten nggih. Mbok bilih anggenipun kawula matur menika kathah klenta-klentunipun atur estu kawula nyuwun agunging pangapunten. Sagung para sedaya ingkang dahat kinurmatan, kawula akhir-akhir menika nampi informasi ingkang sakmangke badhe kawula aturaken, ananging dumateng para rawuh mbok bilih wonten ingkang sampun nate mireng, sampun prisa, sampun paham, mangke etok-etok mboten mireng ngeten nggih. Heeh, cocok nggih. Ngeten kawula menika pikantuk informasi huduru majlis dzikri afdalu min sholati alfi raqatin wa huduru majlisil ilmi afdalu min ayadati alfi maridin wa huduru majlisil ilmi afdalu min syuhudi alfi janazatin. Sampun saged dipun pahami dereng? Dereng sami. Ingkang kira langkung mekaten. Dados sinten tiyang ingkang kersa tindak utawi rawuh wonten ing majelis-majelis dzikir menika fadilahipun ganjaranipun langkung sae tinimbang saking tiyang ingkang nglampahi salat sunat 1000 rakaat. Kinten-kinten ibu-ibu punapa nggih bapak-bapak wonten ingkang sampun nglampahi salat sunat setunggal majelis 1000 rakaat wonten dereng? Dereng nggih. Yes, mugi-mugi bertambah hari, bertambah bulan, bertambah tahun wonten nggih. Nek kula terus terang menika nggih jujur, sak oke-okehe setunggal majelis paling niku kaping 23 niku ing dalem wulan Ramadan. Nggih pramila monggo sami donga dinunga sekedap malih sampun badhe mlebet wulan Ramadan nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah dipun paringana umur ingkang panjang saged menengi wulan Ramadan ingkang penuh barokah. Mugi-mugi saged menengi dinten riyaden taun dinten riyaden ingkang badhe dhateng nggih lan sak terasipun. Ingkang sak terasipun wahuduru majlisil ilmi afdalu min ayadati alfi maridin. Tiang ingkang purun kersa hadir tindak wonten majelis-majelis ilmu menika fadilahipun langkung sae tinimbang saking tiang ingkang tilik dumateng tiang ingkang gerah ingkang cacahe wonten 1000. Pramila estu tiang ingkang remen utawa seneng hadir wonten majelis-majelis ilmu niku hakikatipun tiang ingkang sugih nggih. Dumateng bapak-bapak lan ibu-ibu niku kula tak tanglet nggih jenengan menawi tilik tiang ingkang gerah utawi sakit niku anggenipun caos bebungah utawi amplop niku isine pinten Bu? Sak ikhlase. Sak duwene. Cocok. Menika nggih sak kesdunipun, sak ikhlasipun. Ananging umpami dipun kira-kira mawon menika 50.000 niku nek tiyang setunggal, nek tiyang sedasa meniku nggih sampun gangsal atus ewu, nek tiyang 100 niku sampun gangsal juta, nek tiyang 1000 niku pinten? Kathah juta nggih. Nggih aslinipun hakikatipun tiyang ingkang seneng ngaji niku tiyang ingkang sugih. Cuma duwite mboten ketok, nek ketok mergane ndak iman-iman mangke. Ingkang saterasipun wahuduru majlisil ilmi afdalu min syuhudi alfi
janazatin. Tiyang ingkang kersa tindak hadir wonten majelis ngelmu menika langkung sae fadilahipun tinimbang saking tiyang ingkang takziah utawi layat dumateng jenazah ingkang cacahe wonten 1000. Pramila saking mekanten estu mugi-mugi dalu menika kareken kacathet dados majelis-majelis zikir, kacathet dados majelis-majelis ilmu. Pramila saking punika kawula matur mekaten amargi benjang enjing ugi menika badhe dipun wontenaken pangaosan malih. Pramila estu dumateng para rawuh sedaya ingkang menika hadir sumangga benjang katuran rawuh malih nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun paringana saya kesaenan, tansah dipun paringana saya tampipun manfaat barokah gesang wonten ing alam donya menika kanthi ingkang remen tindak wonten ing majelis zikir punapa dene majelis ilmu. Mugi-mugi putra wayah dzurriyyah kula panjenengan sedaya ugi tansah waget dados lare utawi tiyang ingkang sami saleh lan salehah saengga sae wonten ing alam donya lan ugi sae wonten ing alam akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken boten prayogi mbok bilih kawula matur ingkang langkung kathah menika anggenipun matur sampun nglantur nyuwun pangapunten nggih. Estu mugi-mugi karawan panjenengan sedaya kanthi niat sepindah silaturahim ingkang kaping kalih thalabul ilmi saha ingkang kaping 3 menika nggih lelenggahan utawi ngrencangi tiyang ingkang saleh-saleh. Mugi-mugi estu kula panjenengan sedaya tansah pikantuk barokahipun. Amin ya rabbal alamin. Saking purwa madya dumugipun paripurna anggenipun kala matur tentu manggih klentah klentenipun atur. Pramila mbok bilih wonten sastra utawi basa ingkang kirang tata kirang nuju brana lan ugi mbok bilih wonten solah bawa ingkang kirang trapsila. Menggah penggalih punapa dene pemanggih panjenengan sedaya atas nami pribadi kawula tansah mawantu-wantu lumpunting pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Usana kawula pungkasi akhiran hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Ustadz Zainal Afif kawula aturaken agunging matur nuwun. Hadirin wa hadirat rahimakumullah. Tumapa ing adicara saklajengipun inggih punika wedharing Wursta Aji ingkang minangka sari lan wigatosing pepantian. Ingkang menika dumateng Al Mukarram Rama Kyai Haji Syihabuddin selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Hadis Wonobaya Temanggung kasuwun paring pengaosan saha wedharing tausiah. Ugi sakmangke paripurnaning pengaosan kasuwun barokah doanipun minangka panutup adicara wonten dalu punika. Dumateng Al Mukarram Rama Kyai Haji Syihabuddin wekdal saha papan sak cekapipun kaaturaken sumangga. مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Apa ni sikit coba tu? Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim ulama, para kiai, langkung khusus dateng panjenenganipun Kiai Haji Agus Lutfi Rahman, panjenenganipun Bapak Kiai Mustafa, panjenenganipun Bapak Kiai Taifur, Ibu Nyai sedaya ahlu bait ingkang dipun mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kiai Dardiri Simbah Kiai Haji Musleh saha para kiai-kiai ustad guru ngaji wonten ing pondok pesantren Al Ansariyah mriki ingkang dipun mulyakaken. Bapak Forkompimcam Kecamatan Gerabak, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kepala Desa beserta staf dan perangkatnya seluruhnya yang saya hormati. Para bapak ibu wali santri ingkang kawula mulyakaken ugi para santri kakung putri ingkang kita banggaaken. Sedaya kaum muslimin saha muslimat rahimakumullah. Saderengipun pangaosan kita lajengaken, kita monggo sareng-sareng maos Fatihah ingkang sepindah kagem simbah Kiai Haji Masrur Afandi, sedaya guru-gurunipun, masayihipun, sedaya tiyang sepah-sepahipun ingkang sampun sumare. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fatihah ingkang kaping kalih kula nyuwun dhateng panjenengan sedaya ndongaaken dhateng harimipun Gus Lutfi ingkang nembe operasi, mugi-mugi paringi sehat, enggal sehat, larenipun paringi sehat sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fatihah ingkang kaping 3
Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh teng mriki niki ingkang saweg kesulitan ekonomi ingkang paringi mergi ingkang gampil, ingkang saweg gerah sakit mugi-mugi sedaya paringi mantun, ingkang kagungan putra nakal mboten purun ngaji mugi-mugi saged marina kalian purun ngaos, ingkang saweg susah mugi-mugi enggal paringi bungah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sedaya para bapak ibu muslimin muslimat, monggo kita sareng-sareng ngangen-angen menggalih dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngendikaaken al mautu tuhfatul mukmini. Mati iku hadiahe wong mukmin. Mati iku jajane wong mukmin. Mati iku kesenengane wong mukmin. Ampun nate mireng jenengan iki. Ampun. Dereng. Anembe niki. Ampun mireng to nggih? Nah. Kok ngeten to Mbah Kyai siap? Iya, Kanjeng Nabi ngendika kok aneh banget. Matiku hadiahe wong mukmin, matiku jajane wong mukmin, matiku kesenengane wong mukmin. Lah kok ngeten to? Nggih. Wong niku nek imane wis mapan. Nek imane pun apa? Mpun apa? Nek imane wis mapan, mesti niku badhe duwe rasa gandrung. Napa? Gandrung niku ngertos mboten jenengan? Gandrungnya apa? Kedanan. Nah, sampe aku Pak sinten sekca maca kedanan. Gandrung niku kedanan. Dadi mangke wong niku wis mapan niku gandrung, kedanan. Lah wong niku nek wis kedanan nang Allah niku urip ya seneng, mati luwih seneng. Urip ya sampeyan cok susah napa seneng urip niku? Oke susah napa oke senenge? Oke senenge, susah ke ora entuk karo Gusti Allah, ora entek, ora oleh. Urip ki sing seneng. Aja ora duwe dhuwit sedhela wis cungar-cungir ngono kuwi aja. Goblah, gambleh. Urip ni sing seneng, ngendikane Gusti Allah takhaf wala tahzan. Ya aja wedi, aja susah. Ora apa susah. Buat apa susah? Susah itu tak ada. Lah seneng nek wis gandrung karo Allah niku urip ki ya seneng, mati ki ya luwih seneng. Niki jenengan seneng mati napa seneng urip? Kok sampeyan seneng mati apa seneng urip? Seneng urip. Iya. Jan seneng urip sebab durung gandrung. Kenapa kok urung gandrung? Sebab dereng paham. Kaya kula jenengan iki durung paham, durung gandrung. Mulane sampeyan kula niki isih seneng napa? Urip. Padahal wong malah seneng mati nalika wis gandrung tenan nang Allah niku, wong arek ketemu Gusti Allah seneng-senenge menungso kuwi ketemu karo Gusti Allah, seneng-senenge menungso ketemu karo Kanjeng Nabi Muhammad. Paling seneng. Kaya kula sampeyan niki lak kaya cah cilik isian. Ngerti sampeyan cah cilik? Cah bayi ngerti cah bayi. Umur 3 tahun ngerti napa mboten? Ana bocah bayi umur 3 tahun, to cah lanang-lanang, cah bayi umur 3 tahun. Njur ana wong wedok ayu umur 22 tahun.
Teko wong wedok ki nggawa permen apik-apik wae. Cah bayi ki milih permene apa milih sing nggawa? Milih permene apa milih sing nggawa? Milih permene. Saiki nek sampeyan milih ndi? Milih sing nggawa, wis pinter kok. Milih sing nggawa, mergo wis pinter. Milih sing nggawa. Sebab sing nggawa kuwi luwih larang timbang permene. Sing nggawa kuwi luwih empuk timbang permene. Sing nggawa kuwi luwih enak nek rasake timbang permene. Wong ana pendil-pendilane barang kok. Ngerti to sampeyan? Apa cicil kok. Paham ya? Tadi mergo derek gandrung. Mula kadang-kadang kula jenengan iki ya karang babayi, ya milih permen, isih seneng peparinge Allah, ning durung seneng tenan nang Gusti Allah. Dhewe niki ane dhewe isih bayi jane, nek wis tuwek. Ya bayi tuwek ya kok ngono kuwi rupane. Seneng peparinge Allah, ning durung seneng karo Gusti Allah. Paham mboten iki? Mlebu apa ora iki kira-kira? Hah? Dadi sama isi bayi ki masuk apa ora? Ya, masuk isi ana wae permen pilih permen kula yo pilih sing nggawa kok. Paham nggih? Nah, niku wong nek pun gandrung penak, wong-wong niku penak seneng. Gandrung niku seneng-seneng wasek banget iku jenengane gandrung. Lah seneng niku cok ngundhake rupa. Senenge cok mundhake rupa. Susah ngelongi rupa. Ngono ya. Mula sampeyan lak kadang-kadang cok ana wong mati, wong lanang. Bahasan wis didus, wis dikafani, masyaallah saya bagus. Ya wong wis mati kok iso saya bagus, saya sing mane tuwa ya rada enom, ya mesem ngono, mergo seneng. Seneng. Sing wedok yo bahasan sedok lha iki Mbah Nyai. Ayo ki kaya tangga santri barang ki bahasan sedok meninggal kok bar suceni dipacaki lah kok isih malah saya menulu-menulu kaya ngono to kuwi. Jebule seneng mergo napa? Seneng ah wong nek seneng mesti saya apik rupane. Angger ora seneng ya merengut kaya ngono kuwe. Kuwe wujude wong ora seneng. Seneng niku mesti saya apik rupane. Jajal sampeyan ndelok ana wong jane ora patek ayu, ya biasa-biasa wong desa kok. Yo didipek wong sugih. Didipek wong sugih uripe yo seneng kopenang. Ya gek didopeni 3 sasi wis mundhak sikil-sikilane ya saya luwes, mlakune ya saya apik, dodone ya saya rata. Ngono barang kuwi mergo seneng. Mula sampe nek kepengin awet guyune saya tuwa kuwi saya seneng. Aja saya tuwa saya tuwa ki saya seneng mergane apa? Kok saya tuwa dhewe kudu saya seneng mergo dhewe niku saya tuwa niki saya cepak karo Gusti Allah, saya cepak karo Kanjeng Nabi. Aja merengut. Bingungi putune. Saya tuwa ki kudu saya seneng. La takhaf bala. Aja susah. Kaya aja wedi, aja susah. Wis urip ngene iki biasa. Wis biasa. Donya niki dipikir kaya ngapa ya? Isine ya kok ngene iki ya. Mumet tok. Nggih napa mboten? Mula aja mumet. Ora aweh mumet ki ora aweh, lara ki ora oleh. Jane Allah wis pokoke wis wong nek akeh senenge, akeh warase Allahumma ya Rabbal. Lah sampeyan niku lak cok sing cok mumet cok mikir apa tak takon. Sampeyan iki cok mumet mikir apa? Duit. Nek kok duit ae pil biyen mikir ya ora sugih-sugih ngono. Hah? Mumet ora perlu mumet ora wong urip niki jatah. Wong nang donya niku pun jatah. Mbok padi rasane ora nyambut gawe blas ngono tetep oleh jatah rezeki niku mesti angger isih urip, isih mlaku, isih mapan kaya kula jenengan iki mesti isih oleh jatah oleh jatah mesti niku nek wis entek rezekine mesti dipa. Dadi wong mati iki mergo wis entek jatahe. Dadi nang donya ki jatah.
Ora perlu ngoyo-ngoyo wong jatah kok ngoyo gitu. Nang donya niki jenengan uripe jatah, wis dijatah. Ngono. Ah jatah niku ya jatah. Tegese jatah kowe. Ayo jatah. Sampeyan delok wong mangan kowe urung mesti wong kudu nyambut gawe. Paham? Wong duwe duit ki ora kudu wong nyambut gawe, percaya napa mboten? Percaya napa mboten? Pirang-pirang wong ora nyambut gawe duwe duit. Paham napa mboten? Kira-kira sampeyan percaya apa ora? Sapa sing ora nyambut gawe duwe duit? Cah cilik-cilik mangkat sekolah. Ora nyambut gawe duwe duit. Sampeyan perlu jawab, niku ora dopeni wong tuane. Mergo duwe duit tak dopeni wong tuane. Pirang-pirang cah cilik ditinggal wong tuane awet cilik, wis ditinggal ya malah kadang-kadang dadi sekcam barang kok. Dadi hansip barang kok. Dadi Satpol PP, dadi bangser barang. Mergo napa, percaya para sampeyan? Wis kabeh lilane nang donya iki wis jatah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lah, sampang cok serah diri to kuwi nang Allah. Wong jatah kok. Jatah rezekine kabeh terserah Allah saka Allah. Nang alam donya iki jatah kabeh. Marase, sehate, lorone, sugihe, mlarate kuwi jatah. Sampeyan setiap hari ping 5 paling ora maca ya Allah Gusti tak serahke jenengan sedaya. Sampeyan dong serah nika cok mantep napa mboten? Mantep napa mboten? Gusti salat kula, nusuk kula, urip kula, mati kula, sugihe kula, mlarate kula, warase kula, lorone kula niku terserah jenengan Gusti. Mantep napa mboten? Mantep napa mboten? Mantep napa mboten? Sing seru mantep napa mboten? Nek ora duwe duit bingung ora? Aku kowe urung mantep jenengan iki. Cari mantep ora duwe duit isih. Nek bali niku mboten bingung, mboten duwe susah. Mergo wis mantep iki tenan lillahi rabbil isih bingung ora duwe duit kok isih bingung. Nang donya niku jatah, pirang-pirang kok ora nyambut gawe. Sampeyan ngerti wong loro? Ngertos napa mboten wong loro? Wong loro nek ming plorak-plorok. Ming plorak-plorok nang amben niku ta wong loro niku. Gitu nggih? Plorak-plorok nang amben. Kok ya pinggir-pinggire panganan tok. Ana lapis, ana wajik nyawik, ana gedang raja Ambon. Lah to nggih? Ki sing nyetel sinten Gusti Allah niku. Dijatah mesake ana gedang raja Ambon, ana lapis sebab wis mergo dijatah sing urip nang alam donya ki jatah. Loro kaya ngono kuwi ya ora nyambut gawe blas, rezekine polo kae kok. Ya sing bathi ya sing nunggoni kok. Ayo sing nunggoni gocek lapis, gocek wajik nyawik. Mbah, ki didhar apa ora duntar. Ki gedange Mbah dar mboten ora ceki duntar maneh. Lah ya lemu dadi seksi kebersihan. Niki jatah. Nek nang donya niku jatah aja kuwatir. Nang alam donya sampe ngopo wis pokoke dijatah. Umure jatah, rezekine jatah. Ora nyambut gawe blas ki tetep oleh jatah. Kok kesemang nyambut gawe Mbah Kiai? Rezekine dijatah, nyambut gawene niku ngibadah. Nyambut gawene niku napa? Napa? Ngibadah. Pak Sekjam sampeyan dadi tapi niat ngibadah. Men dadi ganjaran. Jane ora perlu nyambut gawe, ora perlu wong wis jatah kok nyambut gawe barang. Wis ora berduli ora nyambut gawe itu oleh rezeki. Mun wis kabeh jatah sing ngarsane Gusti. Ning nyambut gawene kula jenengan niku dadi napa? Dadi napa? Mudeng sampean. Paham mboten? Paham mboten? Jadi rezekine nang donya jatah, nek napa niku nyambut gawene nyambut gawene kula sampeyan aja salat tok sing niati ibadah, kowe nyambut gawe kudu niati ibadah. Men baro Allahumma
Nek ning akhirat ora ana jatah. Ora ana sing hadis nerangke akhirat ana jatah, ora ana. Quran ora ana, kok nang akhirat ora ana jatah blas. Akhirat nu bima kuntum tak malun bima kanu yak sibun bima kanu yas naun kabeh hasil kerjane sampeyan nang akhirat kowe ya ana jatah. Jatahe ning tok ming tok jatah tanah tok sampeyan besok nang kono nang swarga kuwi. Ora ana jatah omah, ora ana jatah buah-buahan, ora ana jatah pakaian sing apik, ora ana. Jatahe ming tok tanah nang swarga kuwi. Niku kian niku tanah kosong blong. Jadi munggah swarga nang tanah kosong. Monggo tiap wong siji kuwi paling sithik diwehi jatah saambane donya. Saambane napa? Wong siji sampe ora usah gas-gasan ngluru tanah saiki ora usah. Nang kono paling sithik niku saambane donya. Monggo donya niku jan ombo tenan. Wong kula niki wingi njajal kali Gus Lutfi teng Aceh niku 3000 kilo punjul sithike sayahe pol-polan kok. Mobil 3000 kilo waduhe pol kok sampeyan sok arak diwehi jatah saambane niku kian niku kosong blong ora ana apa-apane. Mbah Siap jarene teng swarga niku gedunge apik-apik. Aku wis sedekahe sampeyan. Iso duwe gedung mergo tak sedekah nang alam donya. Nek ora sedekah ya ora gablek kok. Kok yakin kok kaya ora percaya sampean. Dadi nang ana gedung dhuwur niku pripun? Niku sedekahe sampean. Kados ngendikanipun dawuh Kanjeng Nabi, "Man bana lillahi masjidan banallahu baitan." Sing sapa melu bangun masjid, mongko Allah urun bangun masjid, Allah bangun ke omah nang swarga. Nek cok melu bangun masjid, pondok kadang luwih penting timbang masjid. Madrasah kadang luwih penting timbang masjid. Sebab sakniki masjid jo apik-apik nika ning sing nggoni langka. Wong sakniki gawe masjid kaya gawe kerenda. Ngerti kerenda? Kerandel, ngerti kerandel? Kok nggih kerenda, sampeyan gawe kerenda juga ngleboni dhisik lah ora gelem to. Lah padha wong nggih masjid saiki ngono kuwi. Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah. Sing sapa urun gawe masjid, urun gawe pondok, urun gawe pesantren, urun gawe madrasah, mongko Allah gawekno omah nang swarga. Ana hadis liya nerangke sing sapa dulang wong tua samplokan. Terus wong tuane kok seneng, mongko sak emploke dadi gedung gedhi nang swarga. Kowe gek sak emplokan. Nek 30 ya perumnas kok. Perumnas kok priye kok sak emplokan. Mula niku teng swarga niku sampeyan iso omah, duwe omah niku sedekahe sampeyan. Nek pelite setengah modar, githoke mlekok kaya lesung ngono kuwi ya mbah. Rupane lancip bentuke. Sedekah mesti angel. Karo lancip bentuke wah mlekok kaya lesung ngono iki. Angel ngucir. Dadi niku ajarane anu Mbah Siap. Teng swarga niku jarene nggih wit-witane kathah sanget. Iya, kuwi wiridane sampean. Mula Allah nang kono garek monggo dimakanu ya tak malun. Kowe sing ngunduh. Kenapa kok Gusti Allah nang donya le jatah, nang akhirat ora jatah, ning amale sampean men sampean luwih seneng. Luwih napa? Luwih napa? Luwih seneng wong kuwi nek wis gek cilik ngono seneng diopeni wong tuwa, sangoni wong tuwa. Engko gedhe sithik kepengin luru dhuwit dhewe sebab hasil oleh duwite dhewe niku marai nikmat. Hasile dhewe iki ngrasake luwih nikmat. Kula tak takon sampeyan adus dhewek karo dusi niku milih ndi? Milih dhewe ta? Gitu nggih.
adol dewek karo dusi milih pundi? Mulane tuh nek gek cilik kan kula niki mbiyen sak brayat kula niki 8. Mbakyu kula niki nomor 6, 7 nggih 8. Lah niku isih cilik-cilik niku kerep. Ah niku penggon Pak Sekcam niku malah 13 kae nomor 13 turahane gedene kok ngono kae. Nomor 13 turahan kok iso kaya ngono. Orang turang veteran ngono ya duwe pensiunan. Kula niki cilik kepengin dusi karo mbok kula niki do renteng-renteng kula, mbayu kula, adik kula renteng-renteng do cempluk-cempluk nika karo kukur-kukur. Seneng banget. Ning basan gedhe sithik ya kepengin adus dhewe kok. Nggih napa mboten? Kepengin adus dhewe seger ya bebas. Iso ulah berkakas barang. Kita nggih. Pengen adus dhewe. Mergo pelabuhane dhewe niku diopeni luwih nikmat. Mula Allah teng akhirat mboten kuwi jatah kejaba mentok tanah tok niku kian. Kian niku jan kosong blong. Ora ana apa-apane. Sing ngisi sampeyan mula adunya mazraatul akhirah. Donya iku mau tanduran akhirat. Ora nandur ya gomblah-gambleh kok sampeyan kok. Gomblah-gambleh nang kono ora nandur. Wis pokoke ora sedekah ya ora duwe gedung. Sedaya sithik ana emperang kuwe. Nang emperang swarga ya bejo ya. Perono swarga. Nggih ta nggih? Sampeyan tak ketekon malih. Sampeyan ngopeni anak garapane dhewe. Karo ngopeni anak garapane wong liya niku milih pundi? Kok bingung? Bu. Ngopeni anak garapane dhewe karo ngopeni anak garapane wong liya niku nikmat pundi? Ya niat garane dhewe, mbok bocah ireng pesek, wong kupinge mungker niku garapane dhewe, ya nikmat banget kok. Ah bagus ae kudu anake dhewe ya rada sikang-sikang sampean. Iya nggih. Nggih kok nek garapane dhewe niku mesti nikmat kok ya. Mula wong wedok-wedok ki aja cocok kon garapake wong liya. Digarap dhewe ae, Bu, nggih. Aja kok monggo Pak RT nggarap. Aja. Aja, nikmat-nikmati garapane dhewe. Mula wong wedok-wedok ora usah ngejak wong liya kon melu nggarapke aja. Mangke ndak dopeni ora, Nik? Mudeng nggih? Dadi teng akhirat bima kan gedhong bareng wis gaweane sampean niki swarga ki wis digawe teng mriku. Wah ampun molen main kabeh ketokan wesi kate jegrek daun bangun kabeh. Percaya apa ora kaya ora percaya sampean? Percaya apa ora? Kok iso doplong ngono? Percaya to ya? Nek ora percaya tak rampungi Mas Adelang. Nggih ngeten niku. Mula Kanjeng Nabi niku medal Isra, medal Mi'raj niku plesir. Kanjeng Nabi ya plesir ring swarga, ora ring Merican Banjarnegara. Ora ring Kiai Langgeng kono Magelang mboten. Nang swarga plesir Kanjeng Nabi. Gek tekan swarga, wah malaikat pirang-pirang. Gek do bangun gedhong gedine pol-polan malaikat. Lajeng Kanjeng Nabi tanget, malaikat niki gedhong gedhi ngeten niki nggen sinten to niki? Kok nggen sinten? Nggih nggen umate panjenengan. Aku ageng temen. Dereng niki dereng Kanjeng Nabi. Dereng. Niki tasih halit dereng napa-napa. Mangko gedhi sanget niki bangunan niki. Ageng sanget mangke niku. Niki kangge sinten niku? Nggih kangge umat panjenengan. Kelompok jamaah Ansariyah kae. Nek gelem sedekah. Nek mboten nggih, mbah. Ngono malaikat kuwe. Nek gelem nek mboten nggih, mbah. Wabar kaya ngono, Kanjeng Nabi plesir nang swarga wis arak kundur, lewat kono meneh. Durung rampung sing bangun ku liren kabeh, molene taineng kabeh. Sing gawe nggarap ngecor wah rusak kok. Niki pripun malaikat Jibril? Niki kok njupuk endel napa telas materiale? Kok material swarga ora ana material mboten enten material niki nganut umat jenengan mawon. Nek umat jenengan sregep sedekah nggih bangunan bangun terus. Nek umat jenengan sregep ngamal nggih bangunan garap terus, tandur-tanduran diproyek terus. Ning nek
umat panjenengan dong liren sing sedekah, nggih liren bangunane. Sampeyan tok kerep sedekah napa mboten? Kerep apa ora? Wong kene iki nek sing wong sugih iki oke saya pelit apa saya blobo? Kok karo mecicil sampeyan? Nek kan kula mriko wong arep saya sugih temoni saya angel jaluk urunan saya injrit. Ngen kula mriko nek mriki wow, asing meni padha karo mecicil samake apa teko wae. Ora ngarep. Jadi bangunan swarga niku sampeyan sing bangun, sampeyan sing gawe. Kondisine sampeyan seperti apa itu wujud nanti. Bima kuntum tak malu. Ngerek sampeyan ngono sak karepe. Nek kepengin munggah swarga ayo nggo iman. Kepengin nikmati swarga nggo ngamal ngono. Paham nggih? Paham nggih? Nggo ngamal niki meh ajeng wulan Ramadan. Wulan Ramadan niku Gusti Allah nyebar ganjaran, ngobral ganjaran nang wulan Ramadan niku. Diobral wis kok dobral tenan. Nang wulan Ramadan niku wis kok dobral ganjaran. Sama ngarak rebutan mboten? Amelu ngrebut ganjaran apa mboten? Pun dobral. Mula ngibadah nang wulan Ramadan ngibadah sepisan dicatet ngibadah ping 1000. Walah ganjaran diobral. Ngibadah pisan dicatet ngibadah ping. Salat jamaah, salat 2 rakaat sampeyan dicatet karo Gusti Allah. Salat 2000 rakaat. Sampeyan kok salat Isya berjamaah. Sing sapa nge salat Isya berjamaah monggo padha karo ngurip-urip separo wengi. Berarti sampeyan niku padha karo 500 wengi salat jamaah Isya sepisan kuwi. Dobral pokoknya ganjaran nang wulan roh sampeyan khatam Quran pisan dicatet khatam Quran ping 1000 sedekah sampeyan 1000 catet 1 juta sedekah 1 juta dicatet pinten sak miliar akeh kok ya akeh kok ning wong muni akeh tok ya ora urun kok potongane akeh dadi dobral ganjaran niku. Masih ana hadis, sing hadis niku aneh banget. Hadis pol aneh. Ngendikane Kanjeng Nabi, naumus shaimi ibadah. Naumus shaimi ibadatun. Turune wong poso kuwi ngibadah. Turu kok. Monggo turu niku apik napa elek, Bu? Turu niku apik napa elek? Ora ngorok ngono kok apik. Turu kok apik. Wong ana musibhul mauti kok. Wong jenenge turu ki padha karo mati kok. Sing jenenge turu sak pinter-pintere wong, nek gek turu ora iso dijak rembugan. Kok hihi? Ya tenan kok hihi. Sak pinter-pintere wong pinter, nek gek turu ora iso dijak ngono kok dicatet ibadah karo Gusti Allah. Gek turu ngiler ngorok ngono kae jan risi to sampean. Ngono kok dicatet amarga niku hadis berlaku nang wulan poso. Kowe kanggo apa to Mbah Siap ngeten niku kanggo jaga nek wong kok meleke glendeng meleke maksiat luwih apik nek gek poso anguk tu timbang gek meleke maksiat wong kuwe jan napa wulan Ramadan mula anguk tu sebab apike ditikil matikil wa kadzalika sayiatu tudha'afu kama tudha'aful hasanatu. Kaya ngono mengkono ngamal elek ditikil-tikilake. Sampeyan glendeng pisan nang wulan Ramadan ya padha glendeng ping wong wedok-wedok nek kene sing cok akeh cok seneng glendenge wong wedok apa wong lanang? Tenan. Mesti wong lanang model ambe wedok. Glendeng pisan catet glendeng ping 1000. Nyolong 1000 dicatet nyolong 1 juta.
tundo amu sayatu elek yo ditinggal mati kelake kok jo penak temen. Sampeyan ninggal salat sepisan nang wulan Ramadan, padha ninggal salat ping 1000. Mula sampeyan timbang maksiat anguk sesasi muput turu terus. Subuhan melek ana sayur teko glendeng turu tekan dhuwur. Wak tangi dhuwur ora lekas glendeng turu tekan asar. Wasar tangi lekas glendeng maneh turu tekan ayo turu terus kok. Nek niku luwe apik dicatet ibadah tinimbang maksiat nang wulan wis geraan tiduri sasi. Tirune wae. Paham nggih? Paham nggih? Dadi sangune sampeyan nang swarga kene arek mlebu kudu nganggo iman, nek arek seneng nang swarga kudu nganggo amal. Iso papanake tenan disediani swarga nganggo takwa. Nganggo napa? Uiddat lil alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Nek wis ngene iki sampeyan wis ngerti ki wis tak toto-toto imane tak papanake men seneng mati timbang ning ya urip ya seneng urip ya dadi niku dadi ciri-cirine wong sing imane mapan kuwi saya tuwa saya seneng ciri-cirine wong sing imane ora mapan saya tuwa saya sedih saya rekoso mula cok ana wong mati rupane elek mentelek mecucu kaya dicabut ora ikhlas blas kae lah cok ana to mecucu kok ora ikhlas blas. Muga ora seneng mergo ora. Muga-muga dhewe iki uripe ya seneng, matine ya. Uripe ya seneng, matine ya. Niku kudu sangu iman, sangu ngamal, sangu takwa nang ngarsane Gusti. Sing jenenge takwa ki kudu sinau. Belajar takwa niku. Apik ki isane apik mergo kulino. Wong kuwi anger mulane arak gendeng nek ora kulino. Kok cak ambandina mergo encenku. Wong nek wis kulino kuwi ya pinter. Apa mbok ngopo bahasa Arab nek wis kulino pinter. Waceng teng Arab niku cah cilik-cilik jan fasih bahasa Arab kok. Wong wis kulino. Lah kulino niku nek sampeyan kulino nek apik mula Ramadan niku dadi arane wulan napa niku wau? Wulan poso ya. Poso niku saum niku imsak niku ngeker niku ngampet saka maksiat. Sampeyan nek bisa ngampet maksiat nang bulan Ramadan penuh ikhlas imanan wati saban selama 1 bulan insyaallah sing 11 bulan iki enteng nglakoni taat. Allahumma mula dadi anak ning bulan Ramadan la'allakum tattaqun. Mudeng ora kula omong ngeten iki mudeng mboten? Iso ditampa apa ora? Takwa niku kudu belajar. Napa malih kula jenengan sing derajat kula jenengan kon takwa abot. Sebab takwa iku mau nglakoni kabeh perintah, ninggal kabeh cegah, ora bagian-sebagian. Sing diarani takwa nggih menika nglampahi sedaya perintahipun Allah lan nilar sedaya laranganipun Allah. Niku takwa. Takwa kudu latihan. Ana wali jenengane Ibrahim bin Adham. Sinten? Wong ndi niku? Sing muni pituruh sapa? Ibrahim bin Adham niku wong Irak. Nggih? Ibrahim bin Adham niku salah satu anak raja sugih. Niku wis dadi kekasih Allah, dadi waliullah. Ning isih ngaku ora iso takwa nang Allah. Urung iso takwa tenan nang Allah. Dadi pancen biasa, wong ke nek wong pinter mesti gelem ngaji, gelem belajar. Nek wong bodoh rumangsane wis bisa. Dadi bedane wong pinter ke nek wong pinter ki rumangsa isih kurang, ngelmu ta sing kurang mawon mergo wong pinter. Nek wong bodoh bedane wong pinter, nek wong bodoh niku rumangsane cukup. Mula bedane wong pinter apa iso bedake. Ring pasare beda. Nek wong bodoh ring pasar iso oleh doran pacul, ya karo gembili, entuk, bali rampung. Nek kiai mrene ring pasar yo meso mampir toko kitab barang kok.
Mergo rumangsa isih kurang, ngelmu kuwi isih kurang, ora ono apa-apane. Nek wong bodho rumangsane cukup ya wis ora gelem ngaji kok. Wong wis rumangsane napa? Wis pinter, wong bodho rumangsane wis pinter, wong pinter kuwi rumangsane isih mula aja kepengin nambah. Ya bilangane pinter ki ora wajib. Pinter ki ora wajib, sing wajib ngaji, sing wajib napa? Mula sampe ngaji bendina kali Gus Lutfi kok ora bisa-bisa, ora masalah, ora usah susah. Wong bisa ki ora wajib, pinter ki ora wajib, sing wajib tekane sampeyan susah nalika abot gangkat bokonge jak ngaji abot ki sampeyan susah niku. Wis bedane gampang. Bedane nek wong pinterane mendel omahe ya ana kitabe. Nek bodho ki belas anane doran pacul kuwe karo mblek pitik. Ki titenane ngono kuwe. Wis ora butuh apa ya ngaji ya ora mangkat. Wong rumangsane pinter ndak ora mangkat. Nah, takwa niku belajar, membiasakan. Lah mila Ibrahim bin Adham niku enten cerita. Salah setunggalipun dalu Ibrahim bin Adham niku ketamon tamu. Ketamon tamu ya, ketamon ya tamu ya. Iki priye nek omong ibaratnya ketamon priye ketamon tamu ya. Angel iki kaya tahsilul hasil mamnuun nek ngono iki ya. Ibrahim ketamonan tiang dateng kok rombongan wong niku kathah. Kok rombongan, bantekan rombongan teko lajeng Ibrahim tahu wong jen layak riful wali ilal wali ora basa ngerteni wali kejaba wali. Lah niku lajeng Ibrahim kok langsung njaluk pituduh, njaluk pituduh kali wong tamu-tamu niku. Kok ngendikane ausuni biwasiatin hatta akhafullaha kahifatikum. He tamu-tamu sedaya, jenengan kula aturi maringi keterangan wasiat kalih kula. Priye bisane kula niku iso wedi nang Allah kaya wedine jenengan niku. Wah, tamu-tamu kok do jawab ngeten niku. Nusika bisawatin. Aku tak wasiat marang awakmu kelawan 7 perkara. Sampeyan nek arek sinau dadi wong takwa niku kudu mempertahan 7 perkara niki. Ki isih kuat ngrungake mboten? Isih kuat. Nek ora kuat bali yo. Ayo ora usah etok-etok isin mangkat ngono ae. Ketok nek PKI. Nusika bisa batin. Aku tak wasiat marang kowe Ibrahim Adham kelawan 7 perkara. Napa 7 perkara niki? Ibrahim Adham dikandani kalian tiang sing rawuh niku do bareng-bareng nguwahi wasiat niku. Nusika bisa batin. Sing pertama, man katsura kalamuhu falatatma fihi yaqdatal qalbi. Aku tak wasiat marang awakmu Ibrahim. Sing sapa iku kang gedebus. Kokeang napa? Kokeang napa? Sing cok akeh gedebus iki wong lanang apa wong wedok? Wong lanang apa wong wedok? Nek gedebus okahe wong lanang, nek grendeng okahe wong Allahumma anjen goblok kok. Aku tak wasiat marang kowe Ibrahim kelawan 7 perkara. Sing pertama, sing sapa kokeang gedebus falatat mak fihi yaqdatal qalbi. Aja ngarep-arep atine tanggapan. Wong tukang gedebus apa lho goblok gedebus. Goblok gedebus agama dilarang karo Imam Ghazali. Nek wong awam kowe wa ama hakul awami ayu'minu wa yuslimu wa yastahilu bi ibadatihim wa ma'asihim wa yatrukul ilma lil ulama. Ngendikane Imam Ghazali. Wong nek bodho kaya kula. Nek jenengan pinter ya? Sama pinter apa bodho? Mbok ngaku pinter. Nek wong bodho niku penake wis jelas. Ngendikane Imam Ghazali, anapun hake wong bodho, mriku sing penting iman siji.
Bodoh sing penting apa? Iman. Wa yuslimu dan pasrah. Iman, pasrah. Wa yastagilu lan ketungkul bi ibadatihim wa ma'asihim. Ketungkul kelawan ibadah lan luru pangupa jiwa. Kaya kula jenengan ya isih nyambut gawe. Kula isih nyambut gawe. Tak nyambut gawe, Pak Sekcam. Macul biasa kula. Nggih. Kula bojone ora mung siji tok, dadi ya ngopenane ya rada repot. Nggih to, nek kaya Gus Lutfi sih enteng bojo siji. Nek wis bojo punjul saka siji kuwi Pak Sekcam kudu duwe aji-aji telu. Bidhek, mucik, micek, ndablek. Nek wong wayuh ora duwe aji-aji telu, budhek, micek, ndablek ya gering. Kula ya lemu terus, tetep 105 kilo, padha karo Pak Sekcam yang gacek 5 kilo. Lah mergo kula rada pasek timbang Pak Sekcam. Padahal anak tentara, kula anak kaum. Wa ama hakul awam ay yu'minu iman wa yuslimu wa yastagilu bi ibadatihim wa ma'asim. Cukup nek wong awam ki percaya, pasrah, ketungkul nganggo ibadah, ketungkul ngibadah lan luru maisa, wayat rukul ilma lan nyerahke ngelmu lil ulama maring ulama. Ana goblok kok dipercaya, saiki zaman aneh kok. Kula yo gumun, wong Mamang Gufron dipercaya yo gek gumun. Oh iso bahasa cacing barang lah yo jang kecis nang ngono kae. Ala kok gumun kok sing percaya kok jare mujadid. Imadudin mujadid. Kok yo Imadudin yo duwe murid Marzuki Mustamar. Kula yo gumun niku. Kalau mubeng lek ngono kuwi, wong alim kok iso percaya karo Mamang Gufron sing kaya ngono kuwi. Lah jan nek kok ngono jan. Nek nang Malaysia kaya wis dipateni wong kae. Nang Jawa ngono ya malah oleh bayaran niku. Manfaatake Pak Sekcam jenengane manfaatake intelijen hitam untuk merusak wong-wong sing niku bingungi nek wong arak selingkuh duit niki lho. Paham sampeyan ya? Dadi wa yuslimu pasrah, yastagilu ketungkul bi ibadatihim wa ma'asihim, serahke ngelmu, wa yatruku lan nyerahke al ilma ilmu lil ulama karo ulama. Fal ami lau yazni wa yasrik kana khairul lahu min ayat kalamal ilma. Ngendikan Imam Ghazali, mongko wong goblok kuwi senajan zina, senajan nyolong kuwi luwih apik tinimbang wong goblok kok pidato agama kuwi luwih apik zina kok ngono kuwi. Ngono, kuwi mono lungake goblok-goblok. No aja matak zina aja. Kaya ki perumpamaan ngono perumpamaan. Paham nggih? Sing sapa wong latihan takwa, jarene Wali Abdal sing teko nanggon ibarat hampir ngundikaken, sing sapa wong kokean ditebus aja ngarep-arep responsif atine. Mesti atine gagal. Arep ngrespon apa gagal. Mergo kokean gede teng hadis enten. Idza ra'aitumur rajula qad utiya sumtan wa zuhdan faktaribu ihya'i. Nalika sampeyan kabeh ngerti ana wong lanang, ana wong kok menengang, duwe zuhud, cepakno kowe wong ana barokahe. Nggih. Lajeng Ibrahim tangut, asing nomor kalih napa? Sing nomor loro, man katura akluhu falatat ma fihil hikmata. Sing sapa wonge kokeang mangan, kokeang lho, kokeang mangan. Ora akeh nek akeh tok ora apa-apa. Yo dadekno lemu kowe Pak Sekcam ora apa-apa, mesti akeh mangane. Yakin Pak Sekcam. Kaya kula mangane akeh, srak-srak ngono. Mulane wong mangan akeh cok lemu tur sehat. Ditenane wong sehat ki mangane akeh. Wong ora sehat cemal, cemil karo gomblah. Sing sapa iki kokeang mangan. Mula mangan iki diukur, ngasih dilatih nggo poso. Allah nyariate iki poso sebulan niku kon ngatih. Kon ngopo niku dilatih? Sing sapa wonge kuwareg geng falatat mak fihi hikmata. Aja ngarep-arep duweni hikmah. Hikmah niku napa ana sing hikmah adalah Al-Qur'an.
Hikmah adalah agama. Hikmah adalah al ilmu ladzi yu'addi ilal amal. Hikmah inggih menika ngelmu sing nekake maring amal. Poso kuwi latihan kok. Dilatih ben sampeyan ki terbiasa. Aku poso, bahasan poso kok buka wis tenanan. Entek-entek ae kolak 7 mangkok duntal pisan. Ya ora iso traweh. Ora iso traweh, lara wetenge, ora sehat. Wong sehat ki wong Kanjeng Nabi nu isane sehat, Imam Syafi'i sehat iku ora gelem dahar nek kejaba nek wis ngelih. Liren dahar nek durung warak. Ngono. Dadi nek Kanjeng Nabi Imam Syafi'i ki dahare sithik, nek kula sithik-sithik ngono lah beda. Mulai kula sing duwe mumetang. Ning kula niku anu Pak Sekjan, marane yo nggih mumet kuwe. Kula niku umure wis 21 nek sate Tegal 20 sunduk isih kuat. Dobel duren karo emping yo isih ora apa-apa. Kula niku ngon tenan niku mulai kula seneng duren bareng emping sate. Ya ora apa-apa ki, ora mumet ora apa ki. Ya mergo sehat. Mergo sehat, ya muga-muga sehat ya terus bae umur sing panjang. Sama kok meneng ae to mburi kae malah mecicil. Dadi nek wong iku argeng, mulo dilatih poso. Poso niku mangkene pun gelem poso niku wis posone wong khos. Wah ampun, kepenak niku. Ndadekno sehat, ndadekno seneng donya tekan akhirat. Allahumma. Dadi nek arek latihan takwa siji sampeyan aja ngomong kejaba sing manfaat. Aja ngomong kejaba sing kene cok ana tukang gedebu saiki cok ana apa ora? Ana. Sing cok gedebu saiki ora karian ngono ora ana apa ora? Ana, Pak Mitra. Ora mitra jenengan, mitra ki kokean ngomong makna katura kalamu ki mitra. Ya. Ya, nek katura akluhu mangas. Paham ya? Nggih. Aja sing ping 3 napa? Sing ping 3 ngedhaken pun wali sing teko tegen ibarat tamu niku sing ping 3 man katura ikhtilatuhu binnas fala tatma fihi halawatal ibadah. Sing sapa wonge kokean campur rame-rame karo wong, rame-rame dalam arti negatif. Fala tatma fihi halawatal ibadah. Jangan mengharapkan manisnya ibadah. Ibadah ini dirasai tenanan manis. Mula manis itu kudu kholwat. Kholwat itu nyepekaken yang sedaya perkawis sing ora diriyani Allah. Niku anggere iso kholwat. Niku manis ibadah. Iso sampeyan wis anu salate sampeyan niku wis tau rasake mboten? Wis rasake napa dereng salate sampeyan niku? Hah? Wis kira ketemu nikmate napa dereng? Sampeyan wis sepuh ngono kuwi niku empun ping pinten salat sing awit takbiratul ihram tekan salam ora kelingan apa-apa kejaba kelingan Allah wis ping pira? Sing pira? Urung tahu? Urung tahu? Padha. Kula niki kesal kelingan jenenge bojone sing nomor 1 nomor 2. Ayo dapet. Waduh ora karuan kita. Kadang-kadang wong salat niku wong genah ngethake kontak mobil di loro ketemu mbasan salat, gek takbiratul gek maca iftitah ketemu jengkel nang dhuwur lawang, kuwi ketemu. Padha. Mula ana pengendikan Imam Ghazali malih kene ngendika niku. Sapa wonge sing lam yastati ayah sa'afi jami'i sholatihi. Sing sapa wonge ora mampu khusuk nang kabeh salate. Fayam bagi ayah sa'afi salasati mawadhi'ah. Mongko luweh apik luweh prayoga khusuk nang 3 panggonan. Sampeyan nek ora iso kabeh khusuk, awet Allahu Akbar. Tekan salam kok wis kelingan werna-werna kae to, gara-gara cicilane teko. Cono to ya kelingan ana kene. Cicilane teko utange iso-iso nyarutang wis ditagih.
Cak ana napa mboten? Ana mboten? Fayam bagi ayah saya fitalati mawadhi'a. Mongko luweh prayoga nyentuh khusyuk nang telung panggonan. Al ula inda qaulihi inni wajahtu. Inni wajahtu wajhiya. Kata ai pas inni wajahtu wajhiya. Inni wajahtu wajhiya. Wa inda qaulihi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ora iso khusuk kabeh, pilihi sampean pilihi. Dinceng ae karo kinceng karo khusuk sampean. Kowe cok klalen, kula kinceng niku cok klalen. Kelingan kopine urung kopenan. Kedunang rega, ke metu kabeh nang salat ngono kuwi. Wa tali dua sing ping telune. Inda qaulihi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nang telung panggonan ki wae dadi khusyuk. Ngibadahne ditata sing tenanan, nganggo ngelmu sing tenanan. Mangke sing lezatnya ibadah niku iso dirasakno. Ning syaratnya aja cocok seneng rame-rame. Monggo wong saiki seneng rame-rame. Wong kiai ustaz pembahasan ngerabekke anak karo apa nyupiti anak kok nyundang urgen tunggal malah buyar ra karuan iki maneh. Ora kena rasake kiai kok malah nganten nang anak urgen tunggal. Iki ngopo ki kiai apa ngono kuwe? Kene ana sing ngono. Ana. Dereng. Dia arah ono. Berarti arah ono dereng berarti arah ono. Dadi sampeyan nek kepengin sinau takwa siji, bicaralah seperlunya. Nek ora penting aja ngomong. Ping pindhone makanlah jangan sampai kekenyangan. Nek arep-arep banget liren. Mula diajari nganggo apa? Nganggo apa? Sering-sering seneng kolwat, jajal kolo-kolo, bengi tak tang. Matur nang Allah, nyerahke kabeh dosane. Jajal tak nangis nang kamar dhewe. Nek nangis bareng-bareng pas rakal ngono mergo kestrum tanggane. Nek coke to nangis kok, yo no. Lah kestrum tanggane ngono, jajal nangis dhewe, pas kolwat niku nangis. Nang panggonan sepi netes kilo catet mlebu swarga. Allahumma amin. Lajeng sing kaping sekawane napa? Ibrahim takon, sing kaping napa? Ingkang kaping sekawanipun man ahabbat dunya falatat ma fihi husnal khatimah. Sing sapa wonge kumantil ahabane kiai kuno maknane kumantil sing sapa wonge kumantil karo donya. Jangan harapkan untuk husnul khotimah. Didelok nang gebyare donya iki ketok banget. Wong sing senengane donya ki berjuang mesa lepeh. Kaya tegas-tegas ora bungkar ijazah palsu Jokowi, wae duit mak klenyer. Ki mongko gurune nyong ngono kuwe, apa ora bajingan. Mergo abad dunya, nang donya wis ketok. Apa meneh matine, man abad dunya falatat ma fihi husnal khotimah. Barang siapa cinta kumandil-mandil karo donya, mesti ora bakal husnul khotimah. Mula donya ki luru. Allah ora nglarang sampeyan sugih, tidak dilarang. Ning luru sing halal. Luru sing halal. Men geng ibadah enteng. Allahumma barang siapa kumandil-mandil cinta karo donya, wurung berjuang. Mesti ora bakal husnul. Naudzubillahi min donya ki masalah yo. Indah hijau raunonya dunia ini menginake tenan pemane zaman saiki ideologi Pak Sekjam kula niku mbiyen kula jurkam P3 jurkamnas kula niki diutus rene wah
Biyen niku wong titenan ideologi. Nek ideologi kena dituku, kuwi imane wis loyo. Ngoceki prinsip kok wis kena dituku, imane wis loyo. Ngoyo piye? Saiki kula niku gumun. Kula nu maca kitab hadis sing bab politik tak diwaca nang salah satu desa. Ban Ngantenang ya ngundang kula, Supitang ya ngundang kula, ana Akhir Sanah ngundang. Desa niku ning nek pemilu kok kalah karo duit 50.000. Ngriki ndak enten ngono ki? Ana iki ya teko ngaji. Kok kula ngerti kula gumun, monggo sing tak gumuni meneh sing ora tepung secara logika niku mboten tepung niku nek kula bangun pondok, njo niku tak mbay amplop, ya paling sithik ngwene 200 nek panen kopi niku 10 ton, 7 ton kok. Aneh to niku. Wis ora tepung zaman akhir mergo wis ilang berkah. Mergo apa ilang berkah? Mergo wis do mlayu wis kok ngelmune para man abad dunya niku pancen. Wah, dunya niku nek sing jan wegah banget karo donya niku ana wong siji, wong sing paling apik nomor 2 sak donya. Sapa? Abu Bakar. Kudu Abu Bakar Tulus Rejo. Abu Bakar Siddiq. Niku nate Kanjeng Nabi tanut karo sahabat. Sahabat. Do ngerti apa ora? Mayit mlaku. Sahabat nyawut, Allah wa rasuluhu a'lam. Gusti Allah kali utusane Allah ingkang pirsa. Abu Bakar mayit mlaku. Wis ora butuh donya lak mayit to. Mayit mlaku. Lah kok ngono to? Abu Bakar niteni banget karo gerak-gerike Kanjeng Nabi. Dong senajan to longko kumpul karo Kanjeng Nabi nek banding karo Abu Hurairah, longko kumpul karo Kanjeng Nabi nek dibanding karo Abdullah bin Umar. Ning niku Abu Bakar niteni banget. Kanjeng Nabi niku suwijining dina gek tindak-tindak ana Abu Bakar barang. Niku ana cempe, ngerti cempe? Cempe niku napa? Anak nek bengur. Anak apa bengur? Ora iso ora kelu Jawa ya. Nek Kanjeng Nabi kena dalan enten cempe diangkat. Hadhihi dunya. Ad-dunya jifah. Ngono. Kecempe diangkat batang kowe. Donya. Donya ki lho cempe batang ki cempe. Donya ki jifah, donya ki batang. Batang donya Abu Bakar yang jan niteni banget. Yo ana sahabat. Ana wong sing apike nomor 3 sak donya. Sapa? Umar bin Khattab. Nate Kanjeng Nabi niku kumpul kalian malaikat Jibril tanglet ya Jibril. Apike Umar bin Khattab ki sepira? Wah, Kanjeng Nabi Umar bin Khattab niku masyaallah. Menawi niki wit-witan sedaya sak donya niku damel pulpene, segara damel mangsine, ge nyatet baguse becike ngamal kangge Umar meniku jan mboten cekak. Kanjeng Nabi lajeng tangel ane Abu Bakar. Wah niku benten malih. Umar niku dereng enten sak mentene Abu Bakar, dereng enten. Monggo Umar niku cok arak bandingi terus. Karo Abu Bakar bandingi terus karepe niku. Wah, ayo suwijining dina cara mbiyen cara saiki anu patungan urunan. Jane urunan jane pil mbiyen wis ana. Apa jaman Nabi urunan kuwi ana jebule. Dadi kiai iki jane ora butuh duit ning jan nalurake Kanjeng Nabi cok urunan ngono tok kowe. Sama aja menung kiai ora duit ora. Kowe nalurekno Kanjeng Nabi badhe jihad, Kanjeng Nabi badhe alai kalimatillah butuh dana. Lajeng dilelang nang para sahabat. Sahabat ku arek urun pira? 10% ngono ukurane. 10% bondo kula. Sole kali dosa. Lajeng Sayyidina Umar ditakoni, "Anu Umar ajeng pinten urunane?" Wah, kula arek banding Abu Bakar karepe kok kalah karo Abu Bakar yo. Tak bandingane separo. Wis tegak banget men separo. Separo wong bagus separo. Meni ngono. Rumangsane wis akeh. Bahasan giliran Abu Bakar jenenge badhe simpenten. Kabeh. Ngono. Kok kene ana iso sing sedekah kabeh bondone. Enten Pak Sekjam. Kabeh bondone sing 10% ana mboten? Amban tahun ditung 10% didomake ana apa ora? Ora ana kaya nikoan. Gek 2,5 muni-muni cangkeme kok. Dicari 2,5 mengko
nek zakat lho jane kudune ditarik Pak Sekda mboten teko dewek. Wong ngendikane khudz min amalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim ngono kok. Kon narik jane sing pegawe zakat ki narik nliti sampeyan panen pira, mbakul oleh bathi pira, kudune diteliti. Yo gek tokno zakate. Boro-boro dikaya ngono, gek ana panitia teko wis merat kok. Monggo nyong, kene ya. Padha member. Lah niku lajeng Abu Bakar takoni kabeh ngono lajeng sahabat do takon, kok kabeh to Abu Bakar? Batang kok dibagi-bagi. Ngono, batang kok kabeh batang kok dibagi. Sing kaya ngono ki Abu Bakar. Tok Abu Bakar kene sak Abu Bakar sak Purworejo ora ana sing kaya ngono kuwi. Ya meng Abu Bakar niku tok niku kok. Nggih? Masyaallah. Sing dugi pinten iki kula? Tekan pira? Apa ae mau? Klaren? Kae kowe. Sing sapa wong iku keang gedebus aja ngarep-arep responsif atine. Sing sapa iku keang mangan aja karep-arep ana hikmahe. Sing sapa wong iku keang campurang rame-rame dalam arti yang negatif aja ngarep-arep ngibadahi kena dirasake. Sing sapa wonge demen donya aja ngarep-arep husnul khotimah. Naudzubillah min dzalik. Lajeng ingkang kaping gangsal napa niku? Sing kaping 5 man kana jahilan. Man utawi sapane wong kana kang ana sapa wong ana iku jahilan, goblok. Goblok. Falatat ma fihi hayatal qalbi. Sing sapa wae goblok, aja pisan-pisan ngarep atine urip. Goblok niku nek lak biyen ana Abu Jahal. Ana apa? Zaman jeng Nabi ana wong jenenge Abu Jahal. Abu ke bapak, Jahal ke goblok. Monggo Abu Jahal niku doktor pertanian. Kok goblok? Ndarane Abu Jahal wong goblok. Ora, doktor, insinyur. Tur ora palsu, asli insinyure kowe. Rame-rame ada insinyur palsu, dokter Andes. Innalillahi wa inna ilaihi nasib negara Indonesia kaya ngene ya. Ora ngamuk dadi urusan karo Pak Sekcam ya. Ora ngamuk wis ngudung jane cok ngamuk ngono Pak Sekcam asli ya. Nek colake yo mbubuhan bebas. Yo mateni wong akeh banget. Mangkana jahilan sing sapa wonge goblok. Jangan harapkan hatinya akan hidup. Goblok niki yang namanya jahiliyah. Saya pernah baca buku jahiliyah abad 21. Definisi jahiliyah adalah segala bentuk penyelewengan dari bersembah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing diarani goblok inggih menika segala bentuk penyelewengan. Meni penyelewengan nek Mahfud MD ora iso lho. Meni keseng-seng ora iso kok penyelewengan. Segala bentuk penyelewengan dari bersembah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing diarani goblok yaiku segala bentuk penyelewengan. Nyeleweng niku ayo nyeleweng. Nyeleweng niku maksiat. Nyeleweng niku tidak menerima dawuh Allah, ora nampa sunah Rasul. Nyeleweng ki adoh saka dalane Allah, ora nampa dawuh Allah. Kuwi jenengane nyeleweng. Wong sing nyeleweng kuwi wong sing goblok. Wong sing nyeleweng wong sing senajan goblok kok ora nyeleweng kuwi pin. Ngono jurang, goblok kok ora nyeleweng ning pin. Pinter kan nek nyeleweng. Karena goblok itu adalah segala bentuk penyelewengan. Jahiliyah adalah segala bentuk penyelewengan dari bersembah sujud kepada Allah. Maka jahiliyah itu bisa merata
Ya meratas kok dhuwur, ana presiden kok ora nampa dawuhe Allah, presiden jahiliyah, ana menteri ora nampa karo Quran, ora nampa karo hadis, ora nampa karo syariat Islam, menteri jahiliyah, ana gubernur kok ora nampa karo syariat Islam, gubernur jahiliyah, ana bupati ora nampa syariat Islam, bupati goblok, berarti apa? Goblok. Ngono, ana camat Pak Sekdan. Mulane camat sinau nampa dawuhe Allah. Pasrah hanifah musliman wa ma ana minal tekan ngisor ana RT kok nantang karo dawuhe Allah, ki berarti RT gop RW nantang dawuhe Allah, RW ana lurah nantang dawuhe Allah, lurah. Ana apa ora jaman saiki sing goblok ngono kuwi? Ana apa ora? Kok sampean kok wedi meni kathah ae? Ora tak takoni sapa kowe ora, sebab menakoni sapa kowe ora kena. Kula nyebut Jokowi mergo saking kebangetenge. Nyebut Mama Gufron mergo saking kebatenge. Kowe wong kadung ana metu fitnah bab agama niku kena digendeng kuwi kena. Dalile ana, tak wacake subulu salam sampeyan engko. Nggih, paham nggih? Paham nggih? Sing sapa ki nyeleweng karo dawuhe Allah, itu namanya orang jahe. Wong gop orang nganut Allah ki goblok. Senajan bodoh kok nganut Allah pinter. Mula talibudunnya jahil Imam Syafi'i ki. Wong sing lurune donya tok ki goblok. Paham nggih? Ya kena dirungake ora kula niki? Kula niki keras napa mboten? Keras. Ora sing keras spekere goblok. Ayo to kok sampean kowe. Mudeng to. Ana pira we? Ana pira we oleh pira? Ngerek pira? Dieling-eling sampean ya. Dieling ya. Manik taro sohbatan zalim. Sing nomor 6. Manik taro sohbatan zalim. Falatat ma'fihi istiqomatad din. Sing sapa wonge milih kekancan karo wong dolim, jangan harapkan istiqomah nggo jaya agama. Sabang delok pil zaman biyen munduk karo pejabat iki merotol dadi kiai karo wong sugih hormati pol-polang merotol. Wong kok iso kekancane ihtaro sobat dolim milih ketahanan wong dolim ora bakal agamane istiqomah, mesti bakal rusak nang tengah dalan. Naudzubillahi min sampeyan biyen delok wong sing do kancane wong dolim. Nek cara Mbah Mangli ngaji biyen keras. Wong kowe ngriki ku kathah do mangkat. Mbah Mangli niku nek ngaji keras. Ngaji niku saderenge salam mesti ngeten iki. Pengajian Mbah Mangli bukan pengajian NU. Pengajian Mbah Mangli bukan pengajian Golkar. Siapa saja yang ngaji kok motret kiai, melanggar hak asasi kiai, laknatullah. Bangkrut. Ngono langsung ngono kuwi. Deke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat nek kan Mbah Mangli niku ora nggo speaker. Niku mau kae rasane krungu. Nek kula nggo speaker rumangsane nyong sampeyan ora krungake lha ta. Mergo cangkem berkah karo cangkem ora berkah niku beda. Paham nggih? Sing sapa wonge berteman dengan orang dolim, jangan harapkan istiqomah dalam memegang agama Islam. Singkating cerita, Ibrahim Adam tanget, sing ping 7 apa? Sing ping 7 ngendikanipun wali sing rawuh tenggen Ibrahim Adam niku ngendikaaken man talaba ridon nasi falatat ma'ridallah. Sing sapa wonge seneng luru ridane menungso, jangan harapkan oleh ridane Gusti. Angger sampeyan ikhlas luru ridane Allah. Kula niki riyen nate kula niki mondoke sedelo banget, beda kali Gus Lutfi beda. Mula kula kon maca kitab ya gronjal-gronjal. Lho,
Gronjal-gronjal ora patek bisa, gitu. Oh iki ana isane gedebus kok ngene iki ya. Lah kula niki ajeng kula pun rampung alfiah niki. Lajeng kula pamit kali guru kula niku. Guru kula niku ngeten iki. Den, apa awakmu sida mulih? Nggih. Amukim? Nggih. Ngapa to? Bapak kula niku gerah sing nyediani nukake kitab mbok kula nggih. Jan adu gigir dodol niku kok ceting pripun kali mboten kiat bagi nek ngono ae. Nek kowe kudu bali aku tak pesen 3 perkara. Tak pesen 3 perkara. Siji aku pesen. Kowe anu tak takon bapakmu duwe lemah apa ora? Nggih gadah ning kedhik. Nek riyen kathah bapak kula nu gerah 3 dosa gangsal taun, ajoge mertamba niku tanah nggih telas zaman semanten nggih tanah niku didol kok penak nika Mbah Kyai. Ah ngono. Kowe nek nang omah aja macul tanah wong ora gablek tanah. Ki macula langit. Ngono kok Ki macula napa? Macula. Aku lho takon, macul langit itu. Macul langit wis biyen nang ngene mondok bingung ae. Macul langit ki nek bengi tangi. Nek butuh rezeki yo maca ya rozak. Ngono, njuk ora usah njaluk sugih sebab potonganmu ku ora sugih. Meniki niku ora potongan mas sugih. Sing penting nek butuh paringi ana. Njuk wiridane kula ken napa Mbah Kyai? Ah wiridane kuwi nek bengi maca butuh ana. Kon nggo kali terus banget iki Mbah Kyai ini ngocek terus banget iki terus karo didapak lagi aku yang bengi ki terus ngocek. Bar salat ku ngono. Tuh butuh ana. Terus ngono kon maca ping 10.000 bandengi. Ayo dadi imam nyapa yo wong butuh ana. Wong nek ora usah sugih, sing penting nek butuh ana ki kepenak. Nek sugih ki rekoso, wong sugih ki saya jireh, wong sugih saya petil, wong sugih saya medhit. Ning nek wong angger kok butuh ana, kowe tetep tegak. Nggih kula niki ora sak derajat sak pangkat. Arak butuh bangun omah ana, arak tuku botonge pondok ana, anake nang pondok bitelas sangune. Aku jentek sih, nggih boros sakniki ana. Ngono to? Ana tanggane teko tawa. Mbah Kyai nika tanah sing sekotak nggih niku dados tunggal maksude ditumbas ana ngono iki penak kok jebrane iki ana ngono ae. Terus butuh mobil ana. Aku luru bojo meneh diparingi ana. Nikmat wis. Nikmat ngono ki Pak Sekcam, nikmat urip ngono kuwi. Mantara baridon nas, falatan baridallah. Sing sapa wonge luru ridane menungso, jangan harapkan mencari ridhonya Allah Subhanahu. Mula aku tak wasiatin sing ping pindhone. Kowe nek nang omah ora usah seneng dadi apa-apa. Ngeten pesene iki. Kowe ora usah seneng dadi apa-apa. Kowe ora usah nyalon RT, ora usah. Nyalon. Kula nate tahun 99 kon calon DPR Pak Sekcam. Niku dijamin DPR provinsi kali Pak Taifur jamin dadi niku. Wis pokoke jamin dadi niku. Ning kula pun kelingan guru niku, kowe aja kepengin dadi apa-apa. Sing penting bisa apa-apa. Percuma dadi apa-apa nek ora iso ngopo-ngopo. Mlebu akal ora nggih? Ora usah dadi apa-apa, sing penting bisa ngopo-ngopo. Tinimbang ya ora dadi apa-apa nek ora bisa ngopo-ngopo. Mula yo kula ora seneng dadi apa-apa kowe. Kalau ngimami wancuk kula cok langka purun. Cok langka purun. Nek ora kepenting banget ngono ora pokoke ana imam liya tak ngimami. Yo ora seneng dadi apa-apa. Ning sing penting bisa daripada dadi apa-apa ora jegos ngopo apa. Iki sing ping pindho. Lajeng kaping 3-nipun kowe nek berjuang negakno agamane Allah, aja niat luru apa-apa. Ngono. Sebab wong sing berjuang agamane Allah niat luru apa-apa, kecok ora oleh. Ngono jebule kowe. Kowe mangkat berjuang. Ora usah niat luru apa-apa. Luru ridane Gusti. Sebab wong sing berjuang lihat luru apa-apa, akhirnya cok ora oleh apa. Mudeng ora nggih? Mudeng ora? Mudeng nggih? Dan luru ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi panjang umur.
sregep ngibadah. Sing omah ngajine, ngaji niku penting sangat wajib niku. Ngendikane Gusti Allah niku mboten fardun, fardhotun banget wajibe sing jenengane luru ilmu niku. Mula jenengan mboten ketang duwe slapanang sing aktif sepisan mawon, ora usah kuping akeh-akeh ndak kecethit, ya to ya. Wis sepisan mawon kudu duwe. Men senengan selamat sebab ngendikane Nabi sing sapa wonge 40 dina ora krungu ngendika ngelmune kiai, mongko mati ati naudzubillahi min muga-muga paringi selamat dunyane akhirate bejo dunyane akhirate paringi husnul khotimah sedaya ingkang ngaos teng pondok niki bibinau teng pondok niki pikantuk ngelmu sing barokah sing manfaat sing ndadekno ngelmu sing ndadekno seneng donya tengan akhirat. Allahumma innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم ولما تم من حمله الشهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخوال بني أدي من الطائفة النجرية ومكث فيهم شهرا سكيما يؤانون سقمه وسقواه ولما تم من حمله على راج 9 أشهر قمرية وأن لزمان أن ينجلي أنه صداه حضر أمه ليلة مولده أسية ومريم في نسمة من الحاضرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلأ la usana subhanallah walhamdu wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر محال القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بابتهاجا بوجود المصطفى محمد ولأهل الكون أنصر والسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فتربوا يا أهل المثاني فزاروا اليوم أن غارت واستضيئوا بومان فقف الحسن تفرد
صلوات الله عليك لنا البشرى بسعد مستمير ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤمن مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي فلربي كل حمد جل أي يا سرور الآن إذ عبانا بوجود المصطفى الهادي محمد مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا يا خير داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله بك إنا بك نسعد وبجاه يا إلهي تتوبل كل ما قصد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله واهدنا نهج السبيل يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وبجاهه يا إلهي يا الله في جواره خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستبير كل حين تجلى طلع البدر على
تعالي إلينا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك آتر اللهم قبره الكريم بعرف سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين ورضي الله تبارك وتعالى عن كل ساداتنا الصحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا والهمنا نصرة دينك لتنصرنا ومكلنا ليصيح فينا كالك الكريم الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وأتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله العاقبة الأمور اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو اسمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih walhamdulillahi rabbil alamin cekap semanten sedaya lepat nyuwun pangapunten kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Al Mukarram Rama Kyai Haji Syihabuddin ingkang sampun paring piwucal luhur dhateng para jamaah ing dalu menika.
Saestu sedaya pangandikan saha piwucal luhur menika mugia ndadosaken tuladha tumrap kita ingkang rawuh saha midhangetaken wedharing pangaosan. Para bapak, para ibu sarta sedherek sedaya rahimakumullah. Purnaning doa menika mrajinani bilih titilaksananing adicara pepanggihan ing dalu punika sampun paripurna. Kula ingkang piniji nirakaken lampahing adicara saking awal dumugi akhir, bilih pinanggih atur ingkang kirang nuju prana saha tindak tanduk ingkang kirang nengsemaken kanthi andhap asaring manah kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Ugi ngaturaken sugeng kondur mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.